Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut guys, ki dhisik ki arep nandur mbako ning gone adike dhisik guys. Jam 1 siang. Budal pawanase kuimpleng-kimpleng kae karo Mbah Dok. Persiapan guys nandur mbako. Tapi dhisik tok Pak Su gak melok ya guys. Nggih Mas, pagere buka terus mungkin jenengan tutup neh ngene nggih. Wis ning meja kowe Dek Mas. Paket apa? Nganu paket Dek sore. Di ora diampiri Dek sore ya, nggih diampiri esuk gimana. Alah, panase kok ngene guys. Persiapan. Katokku Dek gak salin Dek. Njur-njur. Gambar genah ku wong jongok duduk jahat. Iya tapi ngisore iki lho Bapak. Satu kuning bawang. Tapi Pak anu sih. Anu dok ning bawang. Sombong. Wah, panase timpleng-timpleng iki guys. Panas. Ojo dipanas wong tani, dipanas wong duwe. Ya, wes potale. Mbak gawa apa? Bismillah. Iya. Kasih daerah kecamatan. Pak, memang motornya katos seperti anu. Terus nek motor lo katos. Mata udah walalah. Apa? Oh, Hujan. iya. Gak apa-apa kok. Karek dalan ini. Lho, lagi motor nek kok ning omah. Mangko motor bit iki. Alhamdulillah, guys. Wis teko ngene adike dhisik iki. Iki sing ape nonjo mbako iki ya. Adike dhisik iki, guys. Sing Tegalan sing enek wete kluweh kae lho, guys. Ngene Mbah Dok. Tapi kan kadilangin ke anu. iya nganu. Gowo ning gone makti kono sing kon nutuki peso nggih wonengen ora kok ngono. Sing enek wete kluweh kae lho, guys. Kayak kan kluweh iki jek nggone Mbah Dok, nggo blonjo Mbah Dok, tapi tegalane kuwi di kekno adike dhisik, diwarisno ngono, guys. Iki jek jam 1 guys iki. Wah, panas iki pun-pun koyo ngene. Aku rek trimo nggo 1 ya, Ti. Lah iya jek padhe kan belum. Lho, 1 ki lho ngantek sore kuwi engko awete mbok. Wong akeh nek masakke kang mbang. Lho, akeh lah. Ning Tegalan ki lho wong pirang-pirang 1 ya. Nganu kok 1 ki lho wis ngantek lho mbok dadekno loro ngono. Lah piye tak kon ngeteri neh Dinda? Gak. Dibungkus plastik nah iki lho. Gae. Ngono wis le. Iya awet engko. Ning baon ngono kae jute sitok iki ngantek sore iki. Enggak iso. Iya, diomongi. Lah sing ngombe dhewe. Bapase. Moro tuane adikku, guys. Oh lah. Iki pasukan wedok-wedok tok ya Mbah iki engko. Lanang kita
pasukan wedok-wedok tok iki. Sampeyan nggih pun nganu, nonjo. Alah nggih Mbah. Nggih niku kula nggih nembe ajeng ambyak kok. Nggih mulai ngene iki lho Mbah pating printip ngene iki lho nggon kula. Yo ngene iki nek Lah nggih. iki nggonku. Sitoke ya wis rondok ngene metu, sitoke ya jek anggek do pating prendeh ngono. Ora bener. Anu panase kok ngene. Ungkep Nggih. Pokoknya panas tapi sumuk Mbah. Empuk. Alhamdulillah guys, wis teko nggon iki. Wis tekan lokasi, montore tak tekok ning kene. Tak kayak ning yub-yuban guys. Aman, dijamin aman, dikunci stang. Aman guys, Mas yo motor do pating gletak ki nek ning kene iki. Ora enak ceritane kemalingan motor niki jarang terjadi. Wong ketok kok sing ditanjani iki lho guys, ngarep kene iki mosok montore kok ngono. Mosok ora ketok. Panase kimpleng-kimpleng. Iki puloh di Cirineh ya do nglinting niki nek awan guys. Malah ora entuk udan. Do pating kelinting godhonge. Marai yo. Cara mono wis musim kemarau. Nek gak apa nyirami kudune ngepekno banyu kok kali. Disirami. Walah gedange kok sampai do nyuloh iki guys, iki mateng iki gedange. Ya Allah. Iki gedange dhewe ati iki. Gedange dhewe iki. Do mateng koyo ngene. Walah nyuloh guys nggone wong ternyata. Gedang nek ngarani kene gedang ijo ya guys, tapi nek ning kono-kono ki gedang Ambon jare nek ngarani. Nek ning kene gedang ijo. Gedang Ambon. Iki sing ape di kayak mbahku iki guys, ini adik dhisik iki. Kayak wete kluwes saiki ketok ngudes, perkorone ya jagunge wis diundhohi wis padang. Lho. Wong kok Tegalan ngusung jagung. Ndoh-ndoh ki rawamene. Ngono guys. Jam 1:30 agak do mantuk. Lah kuwi wis enek cerete no kok. Nek enek kluweh yo, mek kluweh yo guys sesuk di sayur, nek sing ndek. Enek apa ora? Ketok ndek-ndek yo. Enak ndek-ndek ya tapi cilik-cilik. Iki sanak carate ngono. Lah wadhek endi? anu. Alah ning sakno. Mbah sing piye sing anu? Wis bar gejikan kabeh berarti ki, Mang. Karek ngletoki wis digejiki lekno. Setengah hari, Mang. Jam 1:30 mandek mletik. Ayo. Ngono kae yo kae. Nang namah ya anak. Ya tak kan Entuk tuku bibit ning ndi? Ning Bunganyar wis enek. mbok ning aku iki pesen wong anyar kono. Mbok ning ndi ora ero bunganya. Oh alah, yo tumbase kok adoh, Mbah. Mbah, neran sing di Tegal-Tegalan budak wong anyar yo do neran. Lah yo. Tapi ku yo ora ngene nek blok mbon Iki panganane opo le? Walah. Pia-pia, guys. Semangka, jeruk.
Yalah. Lah nek ape mbok guwake bendino ning kene isor wit. Tenan iki wis tak resi. Ngono nek kebekan. Lah iya, lah nek terus kerja ning gone wong ae ya terus ora nganu Mbah. Lah nek mbako, lah nek kowe gak cepet rene gak ya Cepet nek mbako ki nik terus. burukan terus. Urung urip ya nik terus. Kang sore nyiram kang sore. Lho ora ngono ki nggone Mbah sapa? Dek gak nang diundo iki ngenteni Santai apa? lah rego jagung ndre mundakno. Garing. Nggone mbok iki antok ya iki. Gak. Apa ngene? Lho gak Mbah Pasri ya? Ngene sapa? Raden paket. Tak kira Mbah Pasri. Oh, alah ngontek garing iki. Ki bareng nggone kuwi paling Mas Lali mantan. Piye diben garing wit kok. Genah diri. Nggih, Mbah, diben garing wit ngantek meh 48. Terus malah tambah bobot kok. Lah engko lek sing kuwi roh Tegale kene apa ora? Emang serius roh arah-arah aja. Engko bingung goleki. Lah iya. Pasar kuweh aku. Kabeh jadi godhonge ini mang angel godhonge. Awete godhonge. Lho gak ditekakno pojokan Mbah Dok mang. Muncul driji ngono, Mbah. Yo nek wong nek gak telek iso. Lah yo lah nek wis garing banyune iki kok yo. Anu kan kurang enter anune dhewe kok iso apa ora tahu. Kurang enter. Yo. Jadi kerjane berkalan apa ya? Gagange kemana tak buaki? Oyo sitok yo gagang, Mbak. Ini nek gagang iki aku buake timbangane, Mbak. Mati ngene. Jelane nama dibuka iso ngene kendo-kendo ngono ae. Ini jago terus kerja ini ini. Jago ke ini. Kayak adine dikendo. Macam itu semuanya kurang no kok bel. Kurang ki. Kurang lho. Mang peke kurang ngono kok. Aja mang peke.
kok, Nek. Ora tau mambu kletong sapi kok. Malah ngati tenang bar aben. Nang omong gak leren kok. Leren, guys. Leren mangan jajan. Panase wis padahal wis jam 3 sore lho. Jajan asar kok. Panase kok ngene. Semono blengkang, Dok. Jeruk. Anak semongko. Semongkone tapi Sang godhog, Guys. anak gedang godhog. Yo enek apa? Ote-ote. Apa tuh? Pia-pia. Kandane didarani ote-ote iki ora mudeng, guys, kene iki. Ote-ote nek kene iki wong sarwi. Ote-ote iki udo nek wong kene iki. Wong udo iki ote-ote. Lah tapi nek pia-pia ngono do paham. Do tanggap. Darani ote-ote apa ote-ote? Iki lho pia-piane iki lho, Dok. Apa kepekak Lomba ngombe pase es nek ngene gedang kok, Dok. godhog rene. Mbah Rena, Mbah. Arep ngene Iya. panasan. Ini kita coke sing Bolo. kuwi apa piye? Piro ki neme kok pating pencar. Kabeh kok. Turah. Heeh. Mriki lho, Mas. Turane kono. Iya. Bolo neme kok dhewe-dhewe jengoke. Turahanku gak apa-apa lek ngono. Nginep lah ya lek ngono ndek kuwi. Ana nanjane ndek ini ngono kok. Paling wis dipilahi yo, Bil. paling wis iki. Wis mangkiran yo. Gak kena ditonjok lah. Salah ya Aku wilayah. mangsak tekem ngono tak buak lho wong monyot kabeh mosok dincepno malah mati. Tekoki ndek jajal nggo. Winae tek gak ditandur kabeh ki kok turahan ndek ingkae ngono. Tak omong aja. Ora kena ditandur kok. Sabar. Arek kurang saithik arek kok kurang saithik. Angger karek kurang saithik. Nek sik lembah laran, Mbah. Sik kurang akeh ya cara ngono. Laran kok nek panasan. Karena saiki kok, Mbah. Wong isep dino nek ya bener ya ngomong. Kamang wekku sak tekem tak buak. Asli niki peleten iki ki gak normal iki bibite. Nek peleten ki ireng. Ora salah juga. Genien ireng kae wong kuwi mlonjot. Amane Narjo kulone omah gak apik. Wong ki mbah kondi kok jere ora kok kono kok. Ndelok iki. Kondelok deh. Ya delok ning kena tandur. Lha tembok buak sakno. Gak kena. Yang gemedhok kabeh kok. Beran kan? Iki paling turane ndek ndek iki omong ngono. Kok saya turahan kula gak apa-apa lek ngono. Aku ngelek ndek kawe. Lah wong prowak kasih ngene iki nek jabut apa jenenge nek piye. Jeruk iki mana? Iki berjenenge nek tandur yo. Udah kalau ngomong terus mati terus terus mati. Lah iya keimbe mana. Ya kok mau. Walah, kene ngambil. Mau pilihanku kabeh tak pilih. Mongkone aku. Tuh kae polek sih sanjek rene. Kira-kira kena apa? Ndak salah diukep apa? Yen kena apa? Yo gak jejerane sing. Lah iya rak iya jejerane. Derane iki sing elek iki derane. Wong nek kare di kepala kepong kudune kan kabeh iki lho ora. Lho, iki lho Mas, kene Mas. Kene lembah pase urung di anu kok Urung dimulai, Mbah. Enek sik lho. Jamenane lho ning kene entar rene. Tak irisno semongko iki lho. Bocah iso apa? Wong Wong mulus Mas iki. wis mantri. Oh gak. Anake kan Mbah Jo bakal wedhus ke sampean roh ya? Mbah Jo, Jo sing rambutnya putih. Iki anake. Anake Jo. Bakal wedhus mulus. Lanang anake. Jo sing di mobil jaman Ya, yo. Wajo. Wis mati apa sarep. Ses kudu. Mang tak juga nggo lasar-lasar sak apa ngono iki.
nek Gue panganan, gak ada panganan di pokok lasar ya Mbak apa? pasti kok panasan. Jane iki nek sak tak lang lasar iki. Mbah, rene mbah. Lah ya lu wong mbah aku urip ae dijongoki 2,5 meter kok mbah bokonge kok. Prayu bongkong. Lah sapa ngerti malah urip. Oh mambu bokongmu ya wis mengi dhisik lah. Tuwek ngene iki lho, aja sampe tuwek diunduh iku toh kuwoh terus. Iya Mas Dira, ono mbak kok gak wani manek iki. Wong ya wis dhuwur rek ka. Nek sing ndek-ndek iki jiku terus lan dhuwur ki ya dikarek. Mbah Pasih, rene sik lho mbah. Panganane iki Aku Pak. ndembeni tau nebas kluweh iki 30.000 iki entuk 350 biji. Maksudnya sak wit mbok tebas kabeh. 30.000. Lah iki ora payu en iki terus ngono. Pas zamane pasar ngulung-ngulung Kene lho kluweh. mbah. Enak semongko, enak piya-piya. Lho, Mbah. Wong panganane ning kene mbah nang rene mbah. Sik tok, leren ijo Pak, meleren. Moro nginep ya, Mbah, sampean, Mbah. Iki nek mbah karek 200 bungkus kok. Karek saithik kok mbah. Ora sing berarti nek. Iki kita itu rane Naryo di ngono kita ya. Wah, ora kena jenengan iki jenis iki ya penyakitan ngene iki. Iku kok ngepek nang kan, kok pas nang kuwi. Heeh. Ora kena ditandur kabeh kok. Dan cilik 5 juta ya apik-apik seger, guys. Ini kita normal atau dia ora. Anu ya iya. Kayak malah tak gorono kayak nggo sumur iki. Kae mbah Pasih malah seneng ning panasan. Jalan kok lemah kene kan. Oh, ora iki ora Ketoke lemahe kok lemah endi kuwi? Bagian endi? bisa wong sekolahan go mobil kok dhek kok. Alhamdulillah guys. Wis rampung. Nek nonjo. Keterak apa? Panas ya do. Alum ya guys, gak ketok. Gak ketok. Sesuk-esuk ana wis padha jenggelek. Mbah Dok mlaku sampai tekan kono mang lho, Dok. Aku nek kok kene gak patek iso. Elik dalane. Jam 4:30 guys iki. Mantuk, tapi sengengene yo Cek. Cek panas. Tak iwangi gowo ikak mbok kayak kene ya Dok iki. Kuwi banyum. Lah kok seneng pegel, heh? Tak portal mek Loh, lah iya maksudnya kayak ning motor. nang montor. Ngen ora sah gendeyak. Nggowo portal. Centelno kono koyo pas mang lho. Nah, Saya nek megak piye yu? lah ya padha ae aku dhewe ra iso. Aku biasane Pak Isna ngene iki. Ora nang kari iso diuntir ngono. Nggih, nang Madang Mbah iki lho dicawisi. Kon mampir rumah iki, guys. Dek mawon segone ora digowo, terus jaminan. Lah iki dimasakno semur ndok. Sumur campur. Lah apa iki? Astagfirullahaladzim. Sayur lodeh, guys. Tiba ndok kok semur. Walah tak cemplungno ngono. Mantap. Lah, gak lagi. Ya mantap. Wis nang kondor ini ya, nang Madang kae, lek kae.
Udah mangan ya, mangan bareng-bareng ya, seger. Nenek dong. Iya, Pedes-pedes. anu semangkane nggo lalap. Di sigar-sigar mang cek. Sing tak sigari mang cek, Bro. Cek iki anu san. Sing wis sigaran maksud iki. Ayo guys, larang mangan guys. Ya lesu, jenenge mergae ora sulet. Ya, ngajak ini ya. Ayo nasi macang ini. Ayo guys, madang guys. Sambatan. Sambatan, Guys, guys. iki tak kono. Lah, tahu kok memburi parake. Yo tawa kek rono edok tawa yo ning kene, edok kene lho diplosi. Enggak tenagam jadi. Aku lagi mangan kalau dhuwur ya roas. Goreng tempe kok. Kulina lapangan randu ambane mangan yo ade. Lawang adem. Dari ini ceritanya cak ini. Jangan keluar, emang apa mak keluar sampai ora sido. Lah ora iso meneh. Kothake digoleki ora enak. Favorite dhisik ya lalape semongko. Semongki. Semongko. Monggo. Derek mindo. Nek yen iki mindo ya. Ora madang iki mindo. Makan malam nek aku. Lah, ya ini kok makan malam. Ya Ya mindo. Cemilane. Mindo. Aku lagunya nafsu ya mangan. Imbah dok malah do ning ngisor iki. Lah malah do ning ngisor. Di rumah ya lesu, guys. Ya ya, engko sing ning dhuwur ben wong lanang-lanang kae. Awake dhewe yo ning ngisor. Lho aja kono. Kono lho. Nama kakak ibu di rumah. Gak apa-apa. Mangan. Lho, sampean tak lalap, Mbak? Aku yang lalap semua iki banyak banget. Iya, wong anak-anak roti kono. Guys, jangan keluar. Aku suwi gak pernah keluar. Itu betul kecil kae. Aku betul-betul mabda saya. Aku pengen ki gori, mbak sapi ini lho. Pengen aku. Wah, dia di tak pas di gombang mah kan enggak Hmm. Bocok tone menyamang. Bocok mek. Lo tak boleh ini. Ini nama. Bener tak cukup. Bawa ya. Ate yo sik kok. Ini memang bisa aku. Nah, iki nganu. Iya kok saya ditutup dulu. Es batune iki keberkan kuwi lombok. Kayak gini. Saya kan masak untuk itu. Mbok kuwi tak nggoni masak ae kok. Aku jangan nggoni. Arang buku mah. Mak itu mesti gede. Kok kabeh yo. Mak itu lah. Iya. Cukup kabeh Ya, dong. kudune mak iki sak. Masakan. Udah nduk nambah. Kok untungnya nanti terima. Ya kuwe emangane wis piro, Ndun? Heeh, oleh wong sitok. Gak benar lagi. Saya
Aku murah-murah koyo ngono. Murah. Masa kok saiki kan kowe. Masa tutuk angin buang. Oh, nek mergaine sik rasa mane blak-blak ya. Aduh, wetenge wis ora Kok ngene. ngacenge. Wah kaya. Gua brondol neton. Ayo. Lah piye lho ngene jute yo munggah jurang jurang wis sudo ndak. Wis ayo guys, kontennya dilanjut sesuk nang nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Sehat-sehat selalu nggih, guys. Dadah, Dok. Dadah. Dadah. Tapi ya.